Wis, dina kelola dagangan blas. Bos, aku di dagangan jos disus, Bos. Weh, pangkat diapuranmu sih. Kayu jos banget iki murah pol, Bos. Tenane, Wah, berarti gede nek iki. Dicek yo, Bos yo. penak pora sing duwe engko gak angel. Alah penake pol iki yakin iki. Wong tuwek keklek kok. Iki lho, Bos. Wah, Sono kelinge iya. iki. Tadi oke tuwa iki. Wah, nek iki jelas super gladiator. Dapat iki nek iki. Jos, Tombol duit aku ya, Bos yo. tenang. Ah, lu growong koyo gua kok ngene kok. Maksudnya ya, Bos. Delokan kuwi. Alah alah. Lah yuk payu apa lagi, Bos? Yo ora payu to. Alah. Yuk urung tombol duit iki, Bos. Dite sapa nggo gawe tuku bekakas krok kaya ngono kuwi. Alah. Cuk lah tak kira-kira krowe le to we. Nyeng tenan kok. Alah malah ditinggal minggat kae. Hah? Ah mending ngintil bae nek iki kok mbok etok dadi mandor nang ora entuk duit aku. Bangan nang masukan blas aku. Ya terus. Yo. Wah, suruh aku malah ngatur-ngatur. Ngopo nang kene ngatur-ngatur we? Lah ya karang anu to ya, Bos. Mesake kita rada atur cepet kok. Lho ora diatur iso dhewe kok. Lho kowe ngopo dapurmu dhewe barang. Lah kan pengen ngatur-ngatur to ya, Bos. Ngatur mbok nang kono tengah ratan ngono kae lho. Wah, gua nyambut gawe.